Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbalan adik-adik, para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mujudaken iman kanthi gumregah tangi asung paseksen menggaing sih palimirmo dalem Gusti. Gusti ingkang rawuh lan miyos wonten ing kandhang menika ngasto sih kawelasan dalem Allah. Allah yang Rama menika Allah ingkang moho sae lan moho tresno penuh sih palimirmo tumraping kula panjenengan sing gampang dumawah ing dosa. Allah boten kejam pancen Allah ing sak mangkeh ngadili awake dhewe ning pangadilan dalem menika pangadilan sing adil, pangadilan sing penuh palimirmo. Mila sikap ingkang kedah kula panjenengan bangun menika nggih raos atur panuwun. Aja ngasi mergo Allah menika penuh palimirmo, penuh sih kawelasan, tansah ngapunten sedaya dosa-dosa, awake dhewe malah terus sansaya semangat litumindak dosa. Mumpung Allah menika sae, Allah meneng wae, Allah tansah ngapura, terus awake dhewe sak penake tumindak dosa. Nah menika tentu pemaknaan sing klentu utawi salah. Allah paring kesempatan, paring wekdal, paring kekuatan tumraping awake dhewe supaya awake dhewe martobat lan migunakake wekdal kanthi sae-saenipun kangge bangun diri ingkang sansaya selaras kalian kersa dalem Gusti. Aja ngasih memanfaatkan sih palimirmo dalem Gusti kanggo tumindak dosa. Nah menika tentu dados tantangan ingkang ageng tumraping kula panjenengan. Kadang kala kan wonten mergo usahane lagi sukses-suksese terus malah ora aktif ning gereja, ora tau misa mergo sibuk karo gaweane, utawa mergo diparingi nugraha putu sepisanan umpamane utawi bayek terus ora tau misa, ora tau melu kegiatan lingkungan. Alasane apa momo? Pancen sacara kamanungsan boten salah nggih, jenenge bayek dimong neng omah menika lak nggih lumrah. Ning ampun ngantos dadi alangan utawa alasan kanggo awake dhewe ora misah utawa ora melu kegiatan lingkungan utawa sanese mergo ora cocok, ora seneng karo salah sijining umat terus ya wegah terlibat, mending ngilang. Nah menika nggih termasuk anggenipun memaknai sih palimirmo dalem Gusti menika klentu. Kula panjenengan kados tiyang lumpuh yen tanpa sih palimirmo dalem Gusti. Mbok menawi sakcara kadoyan awake dhewe ampuh, ning sakcara rohani awake dhewe lumpuh. Amargi menapa? Yen awake dhewe sansaya kathah dumawah ing dosa, awake dhewe nggih sansaya dikuasani dening setan. Bawa tumindai awake dhewe katone apik, katone bener, katone berkahi kados ing taun politik
wayah-wayah kampanye ngeten iki kan kathah tiyang sae, sacara sikap tindakan, sacara kata-kata. Ning kenyataan asline kula panjenengan boten mangertos. Nah menika nggih anggenipun memaknai sih palimirmo dalem Gusti ora pas. Mila waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Wonten saperangan tiyang sing berjuang nyuwanake tiyang lumpuh ing ngarsa dalem Gusti lan pranyoto. Tiyang lumpuh menika rikala diapura dosa-dosane lan didhawuhi tangi. Tiyang lumpuh kala wau dadi waras. Menika dados pralambang tumraping kula panjenengan. Sih palimirmo dalem Gusti lan sabdo dalem dados kekuatane awake dhewe tangi saka kalumpuhan. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konco ing asma dalem yang Rama, soyang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami muncul. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen, ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab gangsal ayat 17 ngantos dumugi 16. Nalika samono Gusti Yesus pinuju memulang, dene para Farisi lan ahli kitab saka wilayah Galilea, Yudea, lan saka Yerusalem padha lungguh ana ing kono. Lan kuwasaning pangeran akarya warase sing padha lara. Ana wong sawetara teka gotong wong lumpuh. Saka pangarahe wong lumpuh mau arep digawa mlebu lan diselehake ana ing ngarsane Gusti. Nanging margo saking akeing wong ora bisa padha mlebu. Mula banjur padha melek ing empyaking omah lan bolong empyak mau. Nuli si lumpuh dikerek mudhun ing tengah-tengahing wong akeh kaprenah ing ngarsane Gusti. Priksa pangandeli wong-wong mau. Gusti ngandika marang sing lumpuh. Sedulur, dosamu wis kaapura. Nanging para ahli kitab lan Farisi padha batin. Sopo to iki? Dene wani-wanine nyenyamah Allah. Sopo sing bisa ngapura dosa kejaba Allah piyambak? Nanging Gusti Yesus priksa batine wong-wong mau. Nuli ngandika, apa sing kok batin ing atimu? Endi sing luwih gampang? Kondo, dosamu wis diapura? Apa kondo tangio lan mlakuo? Nanging supaya menawa traning manungsa kuwasa ngapura dosa ana ing donya, banjur ngandika marang sing lumpuh, tangio, angkaten lincakmu lan mulio. Sanalika si lumpuh menyat ana ing ngarepe wong-wong mau, banjur ngangkat lincake lan mulih karo ngluhurake Allah. Kabeh padha eram lan mulyaake Allah sarta padha wedi banget pangucape. Dino iki kita meruhi pangeram-eram. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula saketo sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadhangkin asih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus astu ngeti ngalake kados pundi sih kawulasan dalem Allah menika dados kekuatan sing ngedapi-dapi tumraping saperangan tiyang menika lajeng nuwuhake kapitadosan sing makantar-kantar saenggo anggenipun gotong utawi ngasta wong lumpuh
mbuh piye carane, mbuh pepalangi opo tetep berusaha ngantos buka empiak omah, terus sing lumpuh mau digarek mudun ing ngarsane Gusti. Menika mergo daya kekuatan sih palimirmo dalem Gusti. Lan tumraping sing lumpuh sih palimirmo dalem Gusti menika mboten namung ngapura dosa-dosane, ning yo dadi kekuatan sing lumpuh menyat tangi lan ngangkat lincake. Ora mung terus tangi lunga, ning ngangkat lincake banjur lunga. Sing lumpuh sing ora iso ngopo-ngopo terus bisa tangi, terus bisa manggul tanggung jawabi lan asung paseksen menggaing kasainaning Allah. Saknalika si lumpuh menyat ana ing ngarepe wong-wong mau, banjur ngangkat lincake lan mulih karo ngluhurake Allah. Menika awit saking sih palimirmo dalem Gusti. Lan tumraping tiyang kathah sacara umum kejawi para parisi lan ahli kitab, tiyang-tiyang lajeng ningali pangiram-iram dalem Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami ing mangsa Advent menika ugi saged bangun iman kapitadosan sing penuh palimirmo, ngawuhake pangapura tumraping sanak sedulur sesami sing awake dhewe nilai gawe dosa tumraping awake dhewe. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan sugih ing pangapura, kathah tiyang saged ngraosaken daya kekiyataning palimirmo dalem Allah. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.